Ratu ana ing Kadipaten Grati. Mekaten kersanipun Sinuwun Prabu Brawijaya Bapak nggih. Kala kang saka kuwi aku ayo njaluk pangestu ibune. Aku njaluk pangestu supaya aku ndang oleh jago. Besok kanggo ngadepi kridaning Dipati Bandar Subali. Menawi kersan Kanjeng Sinuwun Prabu Brawijaya mekaten mugi-mugi Gusti saged nyembadani kersanipun Kakang.
Gusti Patih Maudara Yahmon nganti Yahmin. Wis kaya ngono kae. Heeh. Nek tak pikir-pikir Gusti Patih Maudara ku priyayine kok ya sumeh. Grabyak sumarak tur ya awean le. Ayo, anjen duwe ndoro nek kaya ngono kuwi tenang. Kuwi awet. Monggo nggone awak dhewe ngenger karo Gustine Patih Maudara kuwi tekan seprono nganti tekan seprene. Ning ya kuwi kok ya. Ya ora diwenehi momongan. Ayo durung to lho. Laya genggong Kakang Sadya Palon piye iki ana wektu kang mirunggan kanggo awak dhewe ora ketang mung sak kempyangan paribasane kanggo ura-ura utawa suka parisuka merga bendarane awak dhewe iki sesanggemane iku ora enteng. Dipercaya golek jago, mongko golek jago kuwi angel. Jago kuwi dudu jago pitik, dudu ning jago menungso. Oh, ngono ya. Heeh. Mula nek nganti ra iso ngolehke jago wae bebayani tumrap negara Majapahit. Lah saiki sadurunge kowe lan aku mlebu ana sak tengahing alas saiki ayo leren ana wit jajar saka kene gawe ura-ura jere Mak Dewi to biyen gawe suka parisuka mumpung iki wektune ya isih dawa adik ibu-ibu waranggana iki isih padha ungon isih padha melek ngono mah. Wes sore meng luar biasa ya. Iya biasane ora kaya bengi iki kok. Biasane iki ya enek saweran iki ora kaya bengi iki. Wah, iki mau kok ya rada cocok sajene menawa iki mau. Awane Pak Sugeng iki. Nyatane biyen iki rane Pak Sugeng iki sawerane ora iso kaya ngene kok. Coba ngono siji Pak Sugeng loro hawane Mbak Wantika. Biyen Bajul Buntung ora iso ngene iki. Sapa Hartini? Iki awak dhewe padha nyuwun berkah karo Ibu Waranggana milih telu iki ampuh-ampuh pesinden sing wis ora tau sapa omah mendina tanggapan cah telu iki sapa omah iki arang-arang ngono ya iso manak kuwi ngono nomah arang-arang to Pak iki semonak menek iki lho ya apa ngono aku oh ya duwe bojone ora panjak ya. Nek banjakno karuan. Panjaki bojone tinggale sarung iso meteng polahe dhewe. Monggo Mbak Wantika. Napa Pak niki, Pak? Ya. Jenengan iki bengi iki dadi bintang tamu, Mbak. Ora ketang sak kelimah ketokno dadane sampean. Lho maksud iki ketokno ngelmune sampean. Suarane apik, rupane oleh, wis. Tenang. Wis. Angger dalang mesti padha kepincut karo suarane. Melok awak dhewe tak hitung lagi pindho apa ping 3, Mbak? Ping
ping kaping pinten? Lho. Kaping pindho nggih, Pak nggih. Pindho ning Nggih. Adem. Nggih. Lah ya aku ngeri ngejob mesti bareng kok. Nggih, tumbuk terus nggih, Pak nggih. Ayo. Dinane tanggal 5 bengi tak job terakhir kok ya bareng. Lah nggih to, Pak. Mbok sing tanggal liyane ngoten lho, Pak. Nah, yang itu tak golekno serowongan sing ora bareng yo. Angger ngendhek. Panggah bareng. Ora jarak mesti bareng. Lah nggih. Paling sesuk gak bareng su. Mboten. Ini jenengan wis dirasani karo Pancak Saron. Tenan. Sok ape dibutuhno. Arek nunggu tanggale, Mbak. Tanggal piro sing dibagone sampean? Wis ndonga ae. Wis kono kuwi sangane selentam-selentam ngoten yo. Tetek metu kok. Lah nek aku metu kuarang-arang kok. Saiki jare dadi gawat. Dadi gawe. Apale cah gurine. Ayo tak dantakno ning Nganjuk apa 150 kok. Teng Nganjuk, Pak. Iya, terapi. Bojo kula teng mriku ya, Pak. Lho, Nganjuk endi lho? Bagor kulon. Bagor. Nggih. Lah kuwi ben taun omah-omah kono kok. Lho, nggih ta, Pak? Rejoso Mlorah. Oh. 30 tahun jasa. saya di sana. Oh. Malah biyangan. Oh, lah Pak Suni. Wis pokoke dongakno nek sok selo kok apal meneh lho. Mesti sampean tak gorono ning ya kuwi tanggapane cara kono diwalik. Pripun? Diwalik. Sampeyan gelem diwalik to? Lho maksudnya tanggapane iki bengi dhisik lagi rino. Oh, ngaten. Lah kula kok wingi kula nggih ngaten, Pak. Oh, ngono. Nggih, diwalik. Kula wingi ngongkose ndek ya. Lah iya. Nggih, dipun paringi napa niki? Kan Mbak Tika iki kulino diwalik dadi piye-piye ya gelem. Kulino diwalik. Lho maksudnya tanggapane iki bar bengi lagi rino. Nggih, Pak. Dinane tak golekno cah Nganjuk lho. Karo Mbak Wulan. Nggih. Rino ya ganti, bengi ya ganti neh. Jadi sewengi iki sindene gonta-ganti. Nggih. Awale ya ganti neh. Ben mboten jeleh, Pak. Lah kono ki nggone sinden apa? Wes pengen botok sinden ning Nganjuk. Ayo, Bu. Nggih, dipun paringi jineman. Bawa sing penak ya. Loh, oh badhe jineman kok, Pak. Heeh. Lah nggih. Jineman pripun, Pak? Monggo sak kersa kula manut. Jineman kandhek nggih, Pak nggih. Nah, sido Bandunge nayo lho. nggih. Ladenane paling gampang. Beda karo kanca-kanca liya kuwi. Anane angel-angel. Nggih. Tesih anu kok, tesih semangat niki. Dereng enten sing ngantuk blas. Ya, semangat. Panjae cukup jangkep tur ampuh-ampuh tak
tak pikir iki tanggal 8 iki berarti kok. Lah padha nampa tanggapan dhewe-dhewe sih kok. Rame-ramene Pak. Iya kok. Kaya macan
Mbak Pantika. Jenengan kok suarane apik ngoten iki gorahe napa, Mbak? Mboten nate gorah, Bapak. Oh, gak tahu gorah. Nggih apa adanya. Jamu ora tahu? Mboten. Ini kok iso apik? Mboten ngertos. Bawaan. Nggih, bawaan dari lahir, Pak. Ngoten nggih. Kan beda karo suarane sindenku sing kok nganjuk biyen. Sinten? Ora tak doi, sing ora mboke. Lho kersane ngertos lho, Pak. Mboke lor kelas sing apal. Jek batahe cangoro lho. Oh nggih. Karo kuwi bebekan jan pernah. Nek nyeruk beton ngono jare. Beton. Putun. Butun, laman gura. Omahe warung jaeng. Warung jaeng. Warung jaeng. Desane iki ndi, Mas? Sambi kerep apa ndi? Hah? Ya sambi kerep. Batahe karo blangkonan lho. Wis saiki ora tau pedho. Wis kene pokoke golek omah dhewe-dhewe. Wis matur nuwun. Inggih. Mbak Tika sing sampun kersa ngregengaken adicara sedekah bumi. Dusun Glendeng, Desa Kalirejo. Sapane iso ketemu neh. Ada tanggapane wis rada entek nek. Tanggal 8 tak golekne Bekakas e, Sar. Ya pancen Mbak Tika, pancen aku kuwi nek golek sinden iki tak oplos. Ae tak bagahi kono tak bagahi. Termasuk jenengan ora ketang mung sak ceritan ngono. Ya kudu tak bagahi. Nah setahun pisan arang kading nek ngono semangat. Lah nek benjina pethuk mblenger. Ayo. Prae sinane ning gulunge ya tak rasani. Bulung. Karo jenengan cedhak Mbak ya, bulung. Bulung iki cedhak karo jenengan. Desa Bulung. Oh gerah. Iki saka iku lah. Prambon. Enggak. Walah nggone dhuwur dhuwur gunung dalan iki nyepit. Dalan iki ciluwik ngono. Ngene ya kok iso aku ngono. Ya kuwi aku sing lagi kenal jenenge Lucy ya kuwi, Mbak. Nah, kare Mbak Lucy terus apa ya? Sinden jaranan iki sapa lek? Nah, cah omahe tambak boyo ngono tak takoki. Apa? Itu ya sinden jaranan lho sapa kedenane. Asline Gresik nduk, asline Gresik Trucuk. Dirabi karo wong Tambak Boyo kok Tambak Rejo kada. Wis jaranan-jaranan ndas sing penting jangkep aku ngono. Lah piye Tika ya campur sari. Heeh, wis. Sing penting oleh ngono ae. Pokoke aku sing penting sinden iki sing penting anggere wedok kok. Warane apik. Ora kok cacak kuwi milih-milihan ora. Pokoke endi sing iso ya iku tak nggo. Iya. Ayo, Mbak Dewi Kartika. Niki ya. Nggih. Iki pun setengah watt. Heeh. Nek sing kenek iki ya jarang jojoh iki arang kading. Heeh. Nyuwun niki napa namine bawa pangkur. Bawa pangkur. Mangke mandhape langgam kangen. Nggih, Pak nggih. Wis manut, Bu, manut. Pun to Pak niki mawon. Kula pun setengah watt. Dongak-dongakno Mbak Kartika sok sing nang nggone Plumpang iki sida. Wayang kulit iki nek sida. Ngene sepat. Pat galih.
Sedak ngene Mbak Nur kono. Biasane tak gawa kono ki nek gak Mbak Neng ya Mbak Nur biasane. Mergo wayang kulit. Ya sak-sake wong ngene ya belajar kok. Kuwi saking nekate dalang. Aku tau ning ngino kono nduk ning tengah alas campur kethek. Ning ngino. Wah neng kono wisata kok. Sampeyan gemruh ta? Ngino ki wisata lho. Sendang Asmara gumro. Lah kuwi munggah alas campur kethek. Cacah kuwi pajak-pajake padha madakno rupa nduk. Iya. Ya biar sedene tika ya tengah alas utas iku iso budal dhewe aku ora iso. Aku nek bane gembas ngono piye iki. Ya saiki Duk. Apa sliramu ora krasa? Penget suarane Nduk. Aku sayang ngenteni sowan sajroning uripku sing tak tresnani citra rasa kangen tak ampat jroning dadaku. Moga bisa dadi tamba lewat langgam kangen. Petang sasi lawas kanggo ngenteni mung sliramu wong bagus kang
cah telu ki suarane padha, padha pinuse. Kanggo wayang tengkul cocok. Niki anu lho untuk tanggapan iki ora angger desa. Ana saweran sing model kaya ngene-ngene iki. Nyatane diknane ning Berwangi ya belas. Moko campur sare mobiare kaya ngono. Ana carane kene ngono bongkoki bekakas nduk. Le, apa wae? Saiki nggone suku parisuka dawal mantun dicupet sak mene wae mergo ki lakone sih dawa banget. Iki bandarane wis nampa amanah saka Sinun Prabu Brawijaya supaya enggal golek jago. Ngono mah? Heeh, ayo padha diderekke wae. Datan kadil mapan wonten wana Dirbaya. Wana alas Dirbaya Pekewuh.
papan dununge jim pripayani ulo-ulo banaspati gendruwo tetekan glundung pringis jenglong paru doyong nglek-nglek balung atandak papan dununge berkasaan sinten mapan wonten ing tengahing wana nenggih winastan kebo marcuwet dipun mastani kebo marcuwet awak menungso sirah maesa nanging saged tata jalma awake menungso sirahe kebo najan to kebo marjuwet sirah kebo awak menungso nanging dudu wong pidak pejaraan nanging setedhaing Kusumana Pesing Madu turun saka Tunggarana putra Dewi Mercuwati ingkang nalika semanten dipun selong wonten sak tengah alas awit rumaos lingsem penggalih kagungan putra ingkang awujud Nyolowedi ucap kacarita nalika semana datan kadipatih mau Dara ingkang amlebet wana Dirbaya Retengantara kagiat kadrokasan pinanggih wujuding kebo ingkang badanipun wujud manungsa lumrah welatala jagat dewa Bathara jagat pangestuning mara kae kok ana wujudan elok banget kae bangsane apa kae kok ana wujudan sing Nyolowedi awake menungso ning sirahe kebo coba tak jedhane mbok menawa bisa tata jalma he kebo aja kaget aku sing teka kebo kidung rumaksa ing wengi teguh ayu lubuta ing lara lubuta bilahe kabeh
jagat Dewa Bathara jagat pangestuning wana kok ya elok banget donya ki kok ya aneh-aneh. Kono aneh. Kebo ning sing ngisor menungso. Gumun setahun dendeng sak rendeng ya iki. Kebo yen pancen kowe bisa tata jalma, ayo ngaku jenengmu sapa? Kowe kok mapan ana ing satengah alas kene. Menungso ya ditepungake jenengku si Kebo Marcuet. Kebo Marcuet. Oh iya jebul kowe bisa tata jalma padha karo jalma menungso. Iya, banjur kowe kuwi sapa? Ayo, wangsulana pitakonku iki. Sumurupa Kebo Marcuet. Yen kowe tambuh marang aku arepku warangka Praja Majapahit Patih Maudara. Mangungkung kanduan rimang leleno tanpa kanen Maudara aku njaluk pangapura Gusti Patih Maudara. Gusti Patih Maudara sembahku kunjul ngarsane Gusti Patih Maudara. Iya Kebo Marcuet. Tak tampa gawe lega bawaning atiku. Ya muja pengetuku dage tampanana Marcuet. Iya Maudara. Banjur kowe teko ning papan kene apa wigatine Maudara? Sumurupa Kebo Marcuet. Tekaku ning papan kene aku diutus Sinuwun Prabu Brawijaya Majapahit supaya golek jago. Sing mbok karepke piye? Tegese aku dikongkon golek jago. Pawongan sok sapa pawongan sing bisa mateni Adipati Grati Bandar Subali besok bakal ditetepake dadi ratu ana ing Kadipaten Grati. Oh, kaya ngono. Ning syarate kepiye? Patih Maudara. Iki dina aku mesake marang sliramu. Lah wong baguse kaya ngono kok mapane ana tengah alas emane-mani. Ayo kowe bakal tak pundhut putra. Kowe tak boyong ning kepatihan Majapahit Marcuet. Oh iya Bapak Maudara, aku manut Bapak Maudara. Aku bakal mbupek anak iya Bapak. Oh iya iya Kebo Marcuet, ayo kowe bakal tak boyong ning kepatihan Majapahit.
mantabik sinuwun kula ingkang sowan. Kene mau dorong. Petunggul patenono Gumunggul apa dosane Bapak Maudara piye Nger Marcuet iki ana papan ngendi kok endahe kaya ngene ngertenono ya Nger Marcuet ya iki sing diarani Kraton Majapahit. Oh, Majapahit. Nuwun sewu sinuwun. Iya piye Maudara? Nuwun pangapunten nyadong dukun ngathah saderengipun. Kula marak sowan ngarsaning Sinun Prabu Brawijaya mboten piyambak ananging kula nyuwunaken anak kula pun Marcuet sinuwun. Bathara jagat pangestuning para Kebo Marcuet inggih pernah apa karo sliramu Maudara inggih menika anak kula pupon rene kula menika rak mboten gadah momongan ora ketang anak-anak kados ngaten kula sampun mrimah kok sinuwun oh ngono iya iya Maudara apa sekirane anakmu Kebo Marcuet iki gelem nglebone Giri Patembaya ah nuwun pangapunten menika mboten ngertos duka purun duka mboten dipun utus mlebeti Giri Patembaya anggitipun dangu piyambak Marcuet kula sinuwun umpama negara Majapahit lagi ana pekewuh apa sekirane Marcuet gelem sabiyantu inggih sinuwun ngestakaken dawuh kula dipun paringi pakaryan menapa kula manut waton kula saged ngenger wonten ing ngarsaning Sinun Prabu Brawijaya oh iya iya kena tak ugemi nanging sadurunge kowe nglebone Giri Patembaya rene wujudmu wujud maesa awake manusa iki tiwas kebeneran Majapahit kuwi duwe pusaka gada wesi kuning lan pedhang sapa nyana sing bakal tak cancepake ana sirahmu Marcuet
sinuwun. Coba wujuding pusaka Gadawa Sikuran pedhang sapa nyana iki tancepake ana mustakaning Kebo Marcuet. Carita nalika semana patih mau dara sampun pikantuk dawuh pangandikaning Sinuwun Prabu Brawijaya ing swados nancepaken wujuding pusaka Gadawa Sikuran pedhang Sapanyana katancepaken wonten mustakaning Kebo Marcuet saknalika dados suku sekembaran. Marcuet, kowe pantes duwe sungu. Gusti Sinuwun Prabu Brawijaya kang wis maringi wujuding pusaka wujude Gadawa Sikuran pedhang Sapanyana kang ditancepake ana ing sirahku iki. Mula dina iki sineksenan jagat cahe sine kasektenku mapan ana ing sungu iki. Mau dara lah. Ning kowe saiki wis kepanjingan sungu loro sekembaran. Monggo pusaka kang ampuh kang tumancep ana sirahmu. Ora mung lamake manusa sing dika nandhi kidane Kebo Marcuet. Dina iki melu ngleboni Giri Patembaya ya, Nger. Patenana Adipati Bandar Subali. Yen pancen sliramu bisa mateni Bandar Subali gedhe kanyarane. Besok didadekno ratu ana ing grati kono. Nuwun pamit Kanjeng Rama. Sinuwun Prabu Brawijaya aku njaluk pamit. Tak patenane Adipati Bandar Subali. Sinuwun. Yo sing ati-ati Kebo Marcuet. Bisa mateni Bandar Subali. Kanjeng Rama, iya. Kakang Maudara nuwun kula sinuwun awat-awatana lakune Kebo Marcuet muga bisa madhangake pepeteng ana ing Majapati ing ngestaken dawuh sinuwun.
ngaglah Yayah Lintang Bima Sakti Gedhe dhuwur gagah perkasa godhek mok simbar dodo Diwati Rati Bandar Subali dasar sekti mandraguna dayen malugon ora tedas papak paring pandesaning Grinda Basang Kratamdat Ginada menter saged bedah Praja Majapahit sapetahipun sedaya para barisan Majapahit samiya lumajar ajrih nandhi kridaning Adipati Ngrati Yesi Bandar Subali nalika semanten Adipati Bandar Subali kagungan garwa ingkang sisirih Dewi Jinggawati ingkang katemben ngandhut punang jabang bayi Dewi Jinggawati katemben ngandhut punang jabang bayi sampun ngancik nama Candra nama tegese Sanga Candra Wulan tebah dodo tampel wentes Sang Adipati Bandar Subali anggenipun menggalihaken ingkang garwa sekedhap malih badhe kagungan turunan saged mbinjang kinudang dadi Adipati ana ing Ngrati ngenteni keprabaning Sang Adipati ya ngenteni keprabaning Kang Rama mangkono pangedasmaran ing dereng kawiyosing lisan palogon lakon ning lekas kita linuteng kidung kidung kaderen kula sinuwun kelakon bedah Kraton Majapahit nyatane para saka guru sing jaduk ora kuwawa nandhi kidane Bandar Subali tak umpamake angel mijet wae meranti rubaya Majapahit
turu sore kaki ana dewa lang-lang jagat langking pokor kentanane wah enggak tanpa pindhane negara Majapahit kasektene kekuatane mung kari sak iyuping payung laki kok ana pawongan awake manusa ndase kebuke bangsane opo lah bangsane napa niku kang bala tumingal kacampu samya medali lele tate dul penggodo iki aku bisa mlebu negara ki negara ngendi ratune jenenge sapa Isan aku melu takon karo kowe, mara gage Wangsulana. Kowe dadak. Iki teko dadak ana pawongan beda karo padatan. Awake menungsa ning sirahe kok kebo. Nek ya kene kok bisa tata jalpa kowe. Sapa ki, Nak? Yen pancen kowe kebo bisa tata jalma Wangsulana. Senengmu sapa mburi saka ndi? Yen kowe tambuh karo aku Kebo Marcuet. Putrane Patih Maudara. Aku minta sayane wong Majapahit, aku jagone wong Majapahit. Sing diarani Bandar Subali nututo marang aku tak bondo tangane, tak serimpung sikile. Kepala dulmaning cacat gelagahing bawana pangusmane jajalanat. Lekno mripatmu ana gobokmu jewer taringanmu. Iya iki dapure Bandar Subali bangsat setan alas.
jagong karo wayo nututo karo aku bonto tangan srimpung sikilmu ora nyono ora nglegi aku bisa sabet jagung karo Bandar Subali nek ngono dina iki ditemtokke Bandar Subali apa Kebo Marcowet sing dadi rabu iku harap parat dermane jagat yen pancen kowe basa nyang Padang nyoh tanding ana kridaning Bandar Subali Kebo Marcowet mantramu kowe Kebo Marcowet ayo sing ati-ati Bandar Subali Bandar Subali jeleh awak Padang donya ayo lek di iki dilebokno YouTube lek Bandar Subali sepiro kasektenmu bos goleki Kebo Marcowet mati kowe pecah gasmu kowe Dudu karepe dhewe Bandar Subali ayo monggo regane atiku lakon tak kirim ora ing neraka jalan kowe Wadaya
Mati aku Marcoet. Kebo Marcoet tak umpamake duren musuh primun Mbah. Ojo aku ojo singgo ati awakku rawah-raweh kaya ngene cacat kabeh aku rumangsa ora kuat singgo ati. Singgawati rumangsa ora kuat ojo mati aku Singgawati aku ora kuat Singgawati aku disundangi karo Marcoet ya sekebo setan alas kang dadake rojah-rajeh awakku kaya ngene rumangsa aku wis ora kuat urip ana ing jagat gumelar mbuh mangsa purunga besok punang jabang bae gumletak kunarmaning Bandar Subali. Bandar Subali maju ana gane tak poteng-poteng kuandamu kowe. Tobat iki sapa? Bandar Subali yen pancen kuwi manungsa kang sekti mandra guru prawira jayeng malugaleo tanding ana kidane kebo Marcoet. Tobat kowe sapa? Aku Marcoet wis gawe patine karo aku Prabu Bandar Subali. Yo pancen ora tak selaki kowe sapa ya aku Dewi Jinggawati garwaning Kakang Mas Adipati Bandar Subali Marcoet. Oh, ayu tenan ya Lek. Bocah ireng manis detek piadeke ora cendhek ora dhuwur sedet sing set.
Wow, ireng manis kowe Jinggawati. Minangka dadi jole bojomu Kebo Marcowe Jinggawati. Saiki bagus endi Kebo Marcowe karo bojomu wis dadi bangke si Bandar Subali. Ora sutak ora sudi Marcowe wandhamu wae kaya ngono. Lah kok arep ngemek bojo karo Jinggawati tak gawe apa? Yen nganti mbok demek kulitku bakal tak siset biyuh-biyuh. Wong kene ayu kok ya lewo tenan ya Pak Sugeng. Oh. Timbang kowe dadi bojone Adipati Ngrati, saiki wis bojomu dadi bathang arep apa? Ayo kowe manut karo aku. Kowe njaluk apa iso keturutan Jinggawati Batu Bat. Aja mlayu kowe Jinggawati. Wong wadon Grembuk Kabutan Pinjung tubruk dadi gawe. Ayo toy. Ayo toy. Katarita nalika semana mboten kados Jinggawati garwaning Adipati Bandar Subali ingkang kabujung kapotho-potho dening si Kebo Marcowe. Akhiripun sesambat ngantos medal dhewe ugi ngantos nglairaken punang jabang bayi Beral mijil kakung bagus rupane. Katoban lagi kok ya mboten krasa lara. Apa aku arep ngakire mbok punang jabang bayi. sepi sinimbang teleng albu pambukan ning warana aja nangis yo nggir aja nangis iki dina ana sak tengahing alas adoh lara adoh kidul
Laiku nglairke punang jabang bayi. Mapan ana sak tengah alas. Lane pun ibu kaya denumbar yo ngger. Aku dibujung nganti mlayu lonjong mimis. Jarang-jarang playuku. Laiku ngrasake lara kaya denumbar. Mula kang saka kuwi yo ngger anakku. Kowe bakal tak wene tenger ya si Joko Mbaran yo ngger. Yen kok mengkono dina iki bakal tak ngengerake. Ana ngaresaning Bapa Begawan Pamengger kowe supaya digul wentah ning papan kono ya ngger Joko Mbaran. Kowe ana ngendi wong ayu? Kowe ana ngendi Jinggawati, Jinggawati? Kowe kok tega ninggal karo aku calon BODY Jinggawati. Ayo bali mrene ya ana wong denok, wong blentrok, wong kuning tuwi. Ayo manut karo aku. Kowe njaluk apa tak turuti. Wong penduwe bojo ayu ki kok ya angel tenan. Tiba piro nek? 3 ta loro? 3. Nek ngono apa ngajak nyuro iki. Ya. Dina iki Andar Subali wis dadi Kunarpa. Saiki arep njaluk ganjaran ing Majapahit. Nek pancen nganti Brawijaya mblenjani, nggonku bakal dijumenengake Prabu Anom oning Kadipaten. Kelakon tak osak asik Majapahit.
katinetraning gara rapuh ingkang negara sagetar ingkang negara sagetar Lintang daya kusuma sumamur Sigra kondur wonten ing kraton Majapahit arsa nyuwun ganjaran wonten ngasaning Sinun Prabu Brawijaya Kebo Marcepet nengna gumya kang winus geni swakandari ketewa munggal kawi wonten gemalaning carita nalika semana datang kadi Prabu Brawijaya ngadhep sawaning kate bacah Maudara Sumawana sawaning Kebo Marcepet lamun Cinandra yayah singa candrane Sumilak padang jagat wetan rantak-rantak pratandha wancine wis gagat enjang angeng wonten sanginggiring kraton Majapahit papanjer wonten madyaning penangkilan Sang Prabu Brawijaya ngadhep sagung para nayaka praja sinten ingkang pareng kaket ngarsane Sang Prabu Brawijaya nenggih patih Maudara datan kantun Kebo Marcepet Rebabah pindha sarta metarangan nalika semanten wis titiwancine Kebo Marcepet winisuda dados Adipaten Kadipaten Grati mangkono sabda pangandikaning Sang Prabu Brawijaya langit mek raina semudang pangaruna katinetrang ning gara rapuh
Sikra kang bala tumingal nang wong palugon lakune lekas lu kita linuteng kidung kidung kader ngomong jagat dewatur jagat mangastuning para ndak waspadake kaya kakang mau doro kang katemben maraswa inggih Sinun Prabu mboten lepat aturipun Sinun Prabu Brawijaya kula ingkang sowan pun mau doro kowe nglarapake Kebo Marcuwet apa antuk gawe ngger Marcuwet inggih Sinun Prabu Brawijaya kasembatan kula saged nyirnaken Bandar Subali sinuwun. Ngaturke gemane wong Pentapa Pindhan Kebo Marcuwet yen kaya mengkono rikalungguhan dina iki negara Majapahit wis bisa ayem tentrem gemah ripah loh jinawi jumbuh nglawan sumpahku sapa pawongan sing bisa mateni ya kuwi Bandar Subali bakal ingsun tetepake dadi ratu ning Gratiya ingkang menang nglungguhi dampar kentoning Kadipaten Grati ora liya meneng kejaba kowe Kebo Marcuwet ngestaken dawuh nuwun. Sinun Prabu Brawijaya kang wis paring kanugrahan marang Kebo Marcuwet
Rikalunggan dina iki aku dipasrahi Kadipaten Gratya. Aku njaluk pangestumu sinuwun Prabu Brawijaya Rama Patih Maudara. Pangestumu sing tak jaluk Rama, aku tak nglungguhi dampar kencana keprabon ing Majapahit nanging sumurupa, Ger. Iling-ilingen Kebo Marcowet. Jeneng sira dadi ratu ana ing Kadipaten Grati. Duwe pangwasa ing Kadipaten Grati sate kudu tunduk lawan pranata ing Majapahit ngestaken dawuh Bapak. Bapak Maudara najan to aku dadi adipati ning Grati nanging aku ora kena wani karo wong Majapahit ya Bapak. Iya, Nger. Kebo Marcowet ya. Diseseni jakal cai sini dina iki aku bakal nglungguhi dampar kencana ning Adipaten Grati Sinuwun Prabu Brawijaya. Jagat rahina sanes kara sing pagelaran kang becik katitik kang ora ketara awetiku apranyata golek kang indupa Rikalunggan dina iki negara Majapahit wis bali kaya wingune. Tentrem ayem murah sandang murah pangan. Ada saka Durjana Didi, ada saka Sukar Sakit. Katentreman ya mung saka pakartining si Kebo Marcowet kang rikalunggan dina iki tak tetepake ana ing Kadipaten Grati Adipati si Kebo Marcowet. Inggih kersanipun sinuwun kados pundi iki ngene. Gandeng Majapahit wis tentrem bali kaya wingune. Iki wansine wis tabuh 3 luwih 10 menit. Mongko iki wansine kabeh para umat kang bakal nindakake manembah mring Gusti Kang Maha Kawasa dasare iki ya cedhak masjid. Sedhela maneh bakal nindakake salat subuh. Mula Maudara ayo padha
ngormati para sedulur kang nindake salat subuh ayo padha gumbul Bujanandra Winaka Petandra Gina Sesanti jaya-jaya. Wijayantine sambi kala sekali merdeka tetep merdeka. Rahayu kang tinemu widodha sak laminya rahayu. Rahayu, rahayu sagung dumadi.